Jabangan, get-geti. Ana apa ini? Oh, kok sik kamu telur ya dene, ning kene. Ya iya tok lamar nomor loro iki. Saya lak nepe saya lak linggo santai saja. Kowe ndek motor apa ora? Dereng, lah pripun? Malah ra ketemu ora ndek motor. Lah kok ngoten ora ketemu mah piye ra ndek motor? Kok ngajoke cicilan kredit motor alasane. Iya, asline iki aku ndek motor tapi seneng desa, Pak. Kok tak jeguke santai wae. Ah, tambah ra ketemu kok nek ndek motor. Wah, lah piye to ora ketemu meneh? Apa kirane kene wis kebak? Jabangan kantor apa nek ngene iki aku mulai wae. Wis mulai.